Balongasem, Kecamatan Lengkong, Kabupaten Nganjuk. Kadang dinarah wonten lampah ingkang sampun pinaji kanthi marjikaning penggalih. Ingkang sampun pinanci kanthi marjikaning penggalih. Niki Bapak Ibu Korwenda sawrawuh. Ingkang dahar kinurmatan. Kanthi nyaturaken rasa syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Ati cara panggih pun pengantin kakung lima pengantin putri adik itu Sumari Ayu Deasi Purwanti Ika Kacatut Romo Alain Ati Mas Bagus Trio Pamular Utomo Sambut Gati Tilaksono Ika Kaprati Kesaken Dini Panjaren pun Juru Renggo Wisono Nenggi Juru Rias Nenggi Kawisoro Pengantin Kakung Miwa Pengantin Putri Ik sama ki arso sinukupan sindu Ikan warni reto dalam samseto Esteni Brio Sidat mojo pengantin saringgit Arso katuntun Soho katuriakan Saking sasono panggi Tuju wonten ing sasono rinenggo Nenggi sasono dinajang Manjingipun Sidat mojo pengantin saringgit Saking sasono panggi Tuju wonten ing sasono pinajang Nenggi sasono rinenggo Lamun to cinondo Katio Cantoko Kang lelembang Ini Wah pengantin putri saking sasar panggih tuju wonten ing sasana pinajang kanthi pangajaban sedya bebrayanipun putra pengantin kakung miwah pengantin putri tansah dituntun tumuju ing reh kautaping pinayungan budi rahayu wani marang bebener lan wedi marang kanista kawisara tindakipun Sidat Mojo pengantin kakung miwah pengantin putri sampun tumuju unjan ingkang tinuju Tumuli katindakan adi coro nenggih wujudipun adi coro rombongan Ika kapurwakani kanti upacara bobot timbang Pengantin kakung kapangku wonten ing sisih kanan wondene Pengantin putri kapangku wonten ing sisih kiri Menika wujudipun sasmito utawi pralambang Pengantin kakung miwah pengantin putri tansah tinimbang katimbang bobot bibit soho bebetipun pengantin sekarune muga-muga kanthi bobot kang wis timbang padha abote bisa tumus sakjroning ati bocah sakloron sing ateges wis timbang bobot tresnane wiwit bumiluka nganti tumekaring gelap Kati pangucap bismillahirrohmanirrohim tumuli katindakan adi coro tanem jeru Menika wujudipun pralambang Pilih pengantin kakung piwah pengantin putri Sineng kakan ngalubur Kami sudu mimbane kaya rojo sedino ratu sedalu Thank you.
mogok wae mulai. Sinawang swasono bagyo mulyo pengantin saiki tumuli katenda kena dicoro nenggih wujudipun adicoro kacar kucur tompo koyo guno koyo kacar kucur tuno sabta badisan nak wong mulyo dadi sedulur kacar kucur makaryo lancar rezeki manjur. Wujudipun adicara kacar kucur inggih kemur plambang. Bilih pengantin kakung paring guna kaya nafkah ingkang barokah. Dumateng Sirat Mojo pengantin putri. Sematur ugi Sirat Mojo pengantin putri. Ganti kebaing raos syukur hanampi punapa peparing pun ingkang garwa. Krana ing samangke Sirat Mojo pengantin putri sampun dados tanggel jawi ingkang garwa. Niki Hadi Mas Bagus Trio Pamular Utombo Ekang Minongko Putra Kakung saking Bapak Sumadi almarhum saripet Ibu Martuti ingkang lenggah dalem wonten ing Desa Balongasem Kecamatan Lengkong Kabupaten Nganjuk. Bapak Ibu paranya saparipun nalipun pengantin kakung liwat pengantin putri anidake nanti coro kacar kucur tumuli pengantin kakung miwah pengantin putri arso kaparingan dahar buko jenar kanti song-song janur kuning minongko pepetaning pangayoman menika pratanda dipilih rejeki mikolai makaryo Mas Trio Pamular Utomo leres-leres rejeki ingkang halal tur barokah buat ini rejeki pun kebetulan yang nyangkar bu moga Mas Tiyoki satu suapan kakonya dipegang Mas ganti pengucap bismillahirrahmanirrahim Sirat Mojo pengantin kakung kebetulan yang nyangkar bu lan kesini kumanti moga saling menyuapi baik itu Mas mirsa ini ngajeng mbak alhamdulillah moga satu suapan Mas mbak saling memegang dagu nggih ganti pangucap bismillahirrahmanirrahim Mas Trio tambah malih napa tanduk Mas ampun cekap alhamdulillah sampun sarapan dan Mas Trio nggih alhamdulillah Bapak Ibu para rekan adicara kala wau tegesipun mekaten Pak nggih manunggalipun dagu nggih Pak pengantin putri unjuk tirta menih sawusnya kawunjuk rasipun seger adem ayem tentrem nikmat menika pratanda pilih nggenipun bebrayan pengantin kakung miwah pengantin putri tak saling nambar werninge mah miwah menapa kawunjuk ingkang manggihaken hayum hayum miwah tentrem dan salingin arso sumukem kepak janing romo ibu ingin rekam ika kaprati disakit dini panjirani pun jureng lo kusono nenggi jurias ika micil sekin sanggarias nitra salon ika alamat ibu wadah yang desa kamu baru kecamatan Tanjungano Kabupaten Nganjuk. Halo Mas Eko. Oh wadeng. Sigro dumungkul hamari kalu ya konjem-konjem ing banto wadanane pengantin sekarune. Ta
sangkeping asta sumengkem sinareteng jenengku eninging cipta kang rumasuk ing sanubari hanya dong rumah tahe pangasta kok mrih estri griya anggen yo mangun bebrayan bisa dadi keluarga kang bagyo mulya. Ibu sembah sungkem pangkat bukti kunjuk sandaping kepodro panjenengan nggih ibu kula nyuwun iki dhumateng pangestu saking panjenengan anggen kula bebrayan kalian Mas Triyo Pamular Utomo ibu kula nyuwun dhumateng pangestu saking panjenengan nuwun berkah saka para rawuh wujudipun pangabektos menika karana pengantin kakung mewah pengantin putri tibak dumateng Kanjeng Rasul karena Kanjeng Rasul sampun dawuh ridho Allah ridho walidin ridhani Gusti Allah jalaran teko lilane wong tuwa loro paripurna pengantin kakung liwat pengantin putri sumungkem pepadane Rama madani ibu tumuli Srat Mojo pengantin saribit sumungkem pepadane kadang desan bapak ibu saking pengantin kakung sembah sungkem para bukti kunjung sadaping keputu panjenengan di Rama kula nyuwun donga pangestu saking panjenengan angin keluar hari tak akan sunah rasul anak tapi tak dibat jenengan iyo iyo ger iyo iyo tuh sungkemu wis tak tompo yo anakku bocah bagus langsung rampu anakku bocah ayu pangestune bapak pangestune ibumu tansah banyu milih muga-muga tansah antuk berkah kasembadan apa kang kok jongko ya anakku bocah satrono Rama ibu anambi sungkem pengen buta sumadhateng wardaya kekes kadya linolosan bebayuning kembang-kembang wadarane berbel micine waspo lamun to cinondro kadya mudira kalenci karena romolan ibu tansah eling purwaning dumadi apa kang sembul tuhan ngukir jiwa raga lantarane tumuh ana ing kancakodo wondene ibu kang waswawa dadi papane ayo gobroto salebeting sangang condro desa hari sarta mula wadah wiwit kawani semono nganti tumekane dewasa Dodi kene kapan duwing rasuka Rama lan ibu jroning panggalihanmu minta wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi pangajaran sedaya muga-muga nggih anakku bocah bagus lan sliramu anakku bocah ayu anggonmu bebrayan bisa dadi keluarga kang bagya mulya bisa dadi keluarga kang langgeng mulai saka donya nganti swargane Gusti Allah lan muga-muga ya anakku bocah sakloro anggonmu bebrayan bisa wujudake keluarga kang sakinah mawaddah warahmah tumuli dadi keluarga kang tansah antuk barokah saha ridho saka ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala lan muga-muga ya anakku bocah sakloro anggonmu bebrayan enggal antuk nugroho saka ngersani Gusti Allah kang arupa pratiwa kang bakit apa jalma tan ana liya yaiku momongan putra utawa putri kang soleh lan solehah amin amin dengan sedaya Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Tidak pun apa wonten ing kalenggahan siang punika kawula lan panjenengan saged makempal sabet jagung wonten ing pahargyan ingkang prasaja punika. Ingkang kawungku dening panjenenganipun Ibu Winarti dalam sedaya keluarga.
Wonten ing kalenggahan siang punika panjenenganipun Ibu Winarti sampun nglampahi dhumateng asepuh dhumateng putri kinasih ingkang paring asma Tiasi Purwanti ingkang sampun kajatuh krama kaliyan panjenenganipun Kang Mas Bagus Trio Pamular Utomo putra kinasih saking panjenenganipun Ibu Martuti ingkang didalem wonten ing Balongasem Lengkong Nganjuk. Wonten ing kalenggahan siang punika kanthi kawontenan dengan selamat wilujeng sehat walafiat boten kirang setunggal punapa-punapa. Ingkang kangge alih Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring pitedah arupi agama Islam ing panajab. Bagi-bagi gawalan panjenengan wonten ing yaumil kiamah tansah pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat tamu undangan wali madzhab ulus ing Allah muliaken kawula pinangkan ing bagi acara wonten ing kalenggahan siang punika badhe ngaturaken susunan acara ingkang badhe kita lampahi sesarengan wonten ing siang punika. Adik
Sunati itu sing dimaksud satu sing nggih. Dadi nikah niku kanjeng Rasulullah sapa sing nikah kanjeng ngoten iki kul oleh ganjaran 50% dari melaksanakan agama Allah. Dadi sapa ganjar? Ate nek bibine ganjar, wis ya. Ora gelem ngaku malah teh Mas. Malah teh ganjaran. Nggih. Dadi iki sisrah jenenge Rasulullah. Kendisani ya kaum amal. Madrasah kiroming para alim ulama romo kiai penyai dan tasawuf pakai lagu khusus seperti kajat gimko bumi nanti tenggang milo bapak ibu undangan ugi bertengkar supen pengarak temanten saking balo ngasem lingkong tenggang berbahagia sajaringi pun kalau matur monggo bapak ibu. Kita sarang, kita sarang-sarang. Muji syukur datang rasulullah Allah Subhanahu Wa Taala. Kang Budi, yang saat detik engkau melakukan dengan setia, utamanya dipun paringi barokah sehat. Kadang saya sakit derek-derek, anak hari bagio, konten pernikahan pun nanda trio dan desi.
Mugi-mugi sedayan ibu kalau disayangi kita Allah Subhanahu wa ta'ala tanju ucapan di maulina alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin sholatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du matang para alim para kiai para sepuh yang Allah hormati matang sedaya tabur dengan saking usia yang dulu mereka yang Allah hormati syarikat minumnya matang doyoklah mantan saking kuota besar Ibu Marfuti yang saking teratah kesana langsung Kecamatan Lengkong Kabupaten Nganjuk tentang bahagia saya menunggu sobir bed sebelum hajah Ibu Winarti keluarga dengan berbahagia saya Allah hormati soho dimatang makan berdua Mas Rio dan Mbak Desi saya beraksi sangat berbahagia dan insya Allah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Ini monggo sakjane pun kita sareng-sareng menjadikan cilan syukur menyusahkan Allah Subhanahu wa ta'ala dan nopo bapak dan sedoyo wonten ing siang menika dan Allah ta'ala itu pari rahmat nikmat ingkang kula panjenengan sedoyo mungkin saking ngitung termasuk kepajian pun pari sekerwaras pun pari ini panjang usia pun pari ini rezeki yang lumintung pun pari ini jejek tetap akhirnya pun ibadah dan pun pari ini sekerwaras sehingga sadat meren-meren mau ibadio memberikan doa wonten ing dalem pun doa ingatin mugi-mugi kita